Saiki aku wis nang jero bisi lho iki lho. Mila Sastra Patas. Iki jerone, bagian jerone non toilet ya, patas tekan Jember. Non toilet lho. Wis entuk penumpang jiro 46 karo bule mau 39 berarti. Apa lagi teko langsung entuk 9. Kayane efisiensi sing anyar. Di kursi burine guys. Saiki wis ora parkir nang kono, parkire nang kene sebelah warunge Sauda, seberang Evi, wis ora ono senang-senang shelter. Gitu lho. Pu. Coba lagi tarifnya murah termasuk itu bangannya batas kita harus bangannya ka lebih murah nih lah Probolinggo yang 140 mau dapat 140 tekan Probolinggo tekan Jember mungkin 160 atau 170 murah udah 7338 guys ini loh 7338 berangkat ini loh penumpangnya itu kan rame terus kebak kayak full seat ya mantap full seat lur jos tenan nek cepat di jam pagi full seat tuh 7338 lho guys tirane mantap. Iya, GR Budal 7338. Iya, GR Budal wi. Tak wene ngerti tarife iki luwih murah timbangane karo sebenere iki. Iki isih 110 urung mundak. Luar kae untuk penumpang koyo ora. Isih 110 urung mundak, paling murah. Sementara iki non toilet, tapi kok moga-moga sing mlaku iso ono toilet meneh kaya biyen. Sementara iki. Tarife luwih murah lur Surabaya 110. Justin. Surabaya 110 paling murah lho iki patas timbangane liyane. Terus ae untuk penumpang ae wong papat. Patas lho. Termurah di jalurnya, patas termurah di jalurnya. Memang tanpa toilet tapi termurah di jalurnya. Full tol, Solo Surabaya ini full tol ini. Mantap. Oh, Mbak yang gawe story. Foto-foto bisnis. Penumpangnya akeh lho iki lho 10 ya punjul iki las-lasan iki. Meh 20-an. Sekali lagi ya pisan meneh tak elingke, bis iki patas paling murah di jalurnya. Nang rute Jogja Surabaya iki paling murah. Jadi kan tak Jember, tapi nek kowe medun Surabaya ora apa-apa, iso mlebu Bungo Rasi lan tarife kuwi meng 110. Paling murah timbangane Eka karo Sugeng Rahayu. Iso dadi opsi sing pengen cepet iki full tol ya, Solo cus tol langsung Surabaya. Iki meng 110 tarife murah tenan iki. Liyane wis mundak. Iki isih nang 110 jos tenan. Mila Sejahtera Patas isu. Kowe nek pengen numpak iki isu jam 8-an rene. Aja telat. Penampakan bokonge. Ya. 7174. Wow, illusion. Mantap, patas termurah di jalurnya, guys. Ganti caimo. Oke. Siaran ya lo Mas David.
ya ono anakku lho. Halo Rahayu. Hai. Sejahtera. Merci. Ono 3A banter iki. Sik-sik. Arep jupuk foto ya malah. Termurah di jalurnya lur, 110 tok. Wonderful Indonesia. Lo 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 lo. Para muji. Wah, sesepuhe melu e. Lho ras to. Jalurung lah wong tawang. Oh, alah. Setengah songo ya, Pak. Wah, budal guys ini, guys. Penumpangnya akeh, luar biasa. Kerja keras sang mandor. Duo mandor kerja keras dapat penumpang banyak. Wonderful Indonesia. Sensasional. Itu Mas David masih nulis-nulis itu, Lur. Saya nunggu budalane. Jenengan tak entah ini budale sak budalmu pokoke lek budal lagi aku mangan. Nerung. Wih, masuk. N110. Ming 110 lur, patas termurah di jalurnya. Tak garis bawahi. Patas termurah di jalurnya. Sret. Masih patas termurah di jalurnya. Liane 120 ya. Luar biasa. Menurut penuturannya Pak Aris kondektur, iki nek saka Jember penumpangnya elek. Lek saka kene penumpangnya apik ngono jare. Saka Jember isuk jam 09.00 yo kan padha kok. Saka kene setengah 09.00. Saka Jogja ni. Kembae kondektur efisiensi mencari penumpang juga. Rame juga terminal iki niki. Nyenengke ya. Kayak Bapak Cici sing biyen 710 ganti nomor. Bisa golek penumpang meneh. Surabaya berangkat Surabaya. Wis. Elok tenan iki. Mila patas. Halo. Nggih. Eh Pak Aris, dah. Pak Aris. Mantap lur. Pitu siji, pitu papat. Wes. Punggawa Mila. Wuhui. Sensasional hari ini. Wonderful. Penumpangnya akeh iki mau. Ana wong 18 apa 20-an. Wes tak jajan sithik.